Kalian jalur like, comment, and subscribe. Subscribe. Sana ka bermaning urung. Barang apa sih, Bos? Parang seminggu nyungsan gusto ka urung. Barang sing endi? Wong pesane pirang-pirang. Oh, dawaku jal di telepon moe. Oh, barang gelap-gelapane, Bos. Jangan telepon nganyo. Assalamualaikum. Oke, barangnya wis teka urung, Bos. Wis ready ki bos barangnya, engko tak kabari maning bos. Oke, sik teko mong Bos e. Oke, kepriye, Bos? Ki barangnya wis ana. Ya wis arep transaksi nanti. Ya ki engko nunggu kabar dari bandara maning. Oke, siap. Kiye dimpani kok ora gelem mangan, ora arif nasi sang kowe. Bos ki bos, pesanan wingi wis nakon IP bos. Oh iya, gue dalam maning. Kok Oh ya bos, jare bose delat maning. dina iki karo kowe, ayo pacaran bae. Ora naliane apa? Ya kowe ngetut nyong bae ngapa sih? Wong aben dina sing keton kur kowe nang ndi anak kaya tembelek, ya wis nyong ngetut kowe. Berarti kowe ngetut tembelek. Ya mok raimu kaya tembelek. Tembelek bae si ditutna bae kaya artis. Nyong ben terpaksa. Anane kur karo kowe mbelek kae. Wis lah yuk, dolan bae. Yuk. Yuk, Bos. Kota yang ana cinta ini kiye. Ya iya mangkat. Bos, iki bentene maring anak ya. Ya wis, mangkat. Barang siap na. Yuk bos, barangnya wis siap banget yuk. Set, ganti barangnya. Wis lebih bos, barangnya wis kabeh. Bos. Kowe sambet apa sih? Dene ngomongnya jadi gue. Sawan bok bos. Walah, bocah elek. Wis yo, mangkat. Wis kene bae, Bos. Ya wis apa mau dijane nang kene. Iya, jare mau nang kene. Dan di menusane dene nak keton. Sit, Bos, sabar dalam mening, Bos. Kayak apa ya, Bos, menungsane? Oh iya kae menusane. Jal junjang kono neh. Oke, Bos. Priye, Bos, barangnya? Kepriwe barangnya? Slow bos, barangnya nemburi. Wis yo jeneng kene. Makan apa ya?
dana apa ya? Endi lah. Ya kau Oh iya. Ay, yuk intip ayo. aja bisik ya. Silite lah, ambung belek. Ya ben umum. Umum apa nek? Iki belek umum. Urung cewek kowe ya. Saja bisik lah, kau ketahuan. Piye barang iki? Tenang bae, ada uang, ada barang. Duitnya disiapna, Mbok. Siap bos, 15 bok kita. Oke, bagus. Ora sia-sia nyondo anak buah kayak kowe. Oke, duitnya siap, barang tok nak. Wis akeh cepet, barang cepet. Oke bos, siap. Ih, kayak gak apa ya. Alta wis tonton bae kok tekan rampung. Iki bos barangnya. Kita barangnya tak taman ya. Ini bos, beres. Anak buah, amanah barangnya. Oke bos. Oh, jebule pitik ya. Transaksinya kayak transaksi apa?